pernah ke cari tulungi pak nih. Lah kok unine beda? Wong sindan ki beda-beda unine kok. Nek anting kuwi mau muni piye? Oh. Nek Ika? Kok iso kikuk ngono. Eh nek aku unine piye? Kok malah aku kok. Mlaku. Kok kene iki? Kan ngono kae. Iya. Kok beda? Lah kuwi nek kepleset ngono. Rumah saku kok lambe dinggo apa-apa iso. Ha iya kok lambeku iki pancen aneh kok. Lah iku modele men pun persis kok. Persis napa? Lah ki sing muni ngoten niku. Kula mboten tegel lho Pak. Kula mboten tegel lho. Apa maksud lo? Cuma kowe-kowe kenapa lho? Weh kuwi kaya kodok. Lah iya. Apa berarti lambemu kaya kodok? Weh kodok kene sing istimewa lho. Apa? Aku lho iso akur karo bojoku men nonton kodok lho tak mengi. Kok iso? Bar dadi manten mone ora akur. Heeh. Omahku cedhak kali terus arek. Apa kae Mas no kodok? Ayo delok, ayo. Nonton kok drebel ya kuwi. Ngono. Ya aku ya mulih kodok-kodokan ya aku ngono yo. Isa-isane. Iso lah ora iso latihan nek padhake. Yeah. Nyuwun lagu apa jeneng iki? Sri Yuning. Yo, sing kepareng nyekar sing disuwun Mbak Ika Suhesti. Oh yo. Yo ora apa-apa, penggemar iki dhewe-dhewe pilihane kok yo. Wah, ayo men pindho, Nduk. Yo, Ika Suhesti. Iki dikirimi transferan 1 juta. Yo. Duh. Alhamdulillah. Ayo ngaten, Nduk. Dipindho ora apa-apa, gemar ke Aceh. Padake lara lho. Satu juta ya enteng ya ini tak topi sih ke terima kasih ya orang eneng nih gue belas tuh adus apa gue adus ya gue adus nuwun ya pak ya makasih Mas Ferry. Lah kok kowe kok meri lho saya ngomong meri sopo lah kowe kok orang eneng sih gue aku kono aku kurang meri ngomong gemereneng kok orang eneng aku kok nah jenenge gemereneng ya meri lah wakan dewe-dewe kok pengen mbah wah ora tenane nek tenane iya kok lemah ora sah ngono kuwi jenengan wis entuk oke kok lho ngomong omong sapa lho panitia mau kowe ucul ana kowe kok ditakon ucul iki lho kowe sing ngene iki ucule apane sing ngene iki pengibot lho sing cok ngiboti aku kuwi sapa yo enenge yo guru iki mbah aja kapok ora tak saiki wong tipis meneh. Lah wong kayak kicek kok ya. Iki kandel iki lho, kandel. Iki setut. Oh iya lemu grayan to ya iki kok ya. Oh iya. Setut barang kok. Oh digrayai ya ora ngopo-ngopo. Aja sembrono. Iki mau sudah. Lah kesenengan. Ngopo kesenengan ngono. Lah kowe mau lho dipindho. Demak setute kok seneng ora ya. Awale demak utuh kan setut to kowe mau. Iki mau ya hampir saja iki mau jadi. Ya, Sri Ning Mbak Ika monggo. Ya. Kowe kok langsung piye? Bawa sayuta. Sang apa? Ya sayuta iki le bawa ping papat. Ya ora pisan Mbak Ika jeneng ping papat. Putri kang sulistek marni. Putri kang sulis yang warni iki ana putri sing wayu rupane. Aku iki basa Jawa ya lulus, Des. Anut mah. Ora bojone kok ya. Lah kuwi jenenge Mendes Suhini. Ora karepmu ora ngono kuwi ya. Mendes. Sri Hening Mustika. Ya ora apa-apa to nduk, wong iki nek ora gendhi sawang ya butelen plastik. Ini caramu nyawang ki medeni. Marai grogi. Ah ora, wis tak pengestoni wis to. Nyuwara iki anggere cekelan simbangane iki tekan.
suaramu percaya aku iso ya. Ono. Ala. Sale kekuatanku tak brukke nang kowe wis dadi kowe nyuwaran. Aja ngono ki to, Kak. Aku ki wis tuwa wis menep. Ora apa-apa. Kek para kek. Kek wis. Nah, iso ngono. Senengane. Ngopo to kowe? Meneh. Hin. Hin ora. Kok aku ora bae. Putra Kanjeng Sira lawe. Aku angger ngerti kasuwe-suwe iki ngangkat mic kowe rasane ra kuat. Ya ora usah diangkat no. Tak angkatke apa piye? Kaya kuwi. Kaya alum kabeh awakku. Sebabe napa? Mbok aku ya radang aku ki agek goleki sebabe aku kekek mau. Lah iki tanda-tanda ki kok ngono kuwi no nek Mbah Mulanang ki. Maksudmu tanda-tanda stroke war ngono kowe mesti. Mantel sisan kok. Eh sampean ora gemati tiru bojo mulo bojo anane ya ming ndongake elek kok ya. Men sok sing arep ngawula sapa? Kawula dhewe to. Apa iso? Prangkang bojone karo nang suarane sing nganggo gregel. Wong aku ki ya mesti ya gregel ngono. Suara gregel kok lek ngonoke bojoku iki gel-gelan. Wong bawa sriune kaya numpak jeep. Iye, kok si Uning kok numpak jeep piye suarane? Lah wong. Lah iki gegele men metu kok. Ngelingi nek buyuten rasa bawa aku ya. Malah marai senep aku. Lah wong penjaluke ya wingi kok nanggo bawa. Jang legi malah dadi pait. Wek wedang legi ora dadi pait iki jane ora salahe bojomu, salahe cangkemmu. Ya ora. Aku ki ya padha karo gone sampe. Lah wong sing ngrasake legi karo ora ki lambe ilang kok. Lah iya. Aku wong genah iki ya padha ngono lho karo. Sampean kok dadi. Ngeya gak kamu? Ora ngeya ya ora uman tenan. Bebelo Wiratmaya. Tan burung Sri Huning Gugur dadi mustikane Oh,
matur sembah nuwun. Ya. Sriyuning ngene. Sinden wis katrima e Sriyuning wis sak yuta. Ya. Nek urung katrima nganti direwangi. Ya Mas, ya Mas. Isih ora katrima no. Iya ya Mak. Wah, anjen yo. Tem ki ngopo? Lah niku nesu pirang-pirang dina kalih kula jenenge wong lanang ora tau tanggung jawab ngoten niku. Ora tanggung jawab dengkulmu kuwi wong lanang ora tau. Oh, karo bojo sakniki niku beda lho, bacange. Ora kok ngene iki wae yo tak alem bagus kok malah jekutut ra. Bahasan bagus sakniki ora tau jujur karo wong wedok. Ora jujur piye kowe iki ngomong ora kena digugu kok. Ora kena gugu pripun? Lah ngopo? Kowe njaluk apa? Tanggapan burung kok jaluk duit. Kok sih tanggapan burung pripun niku? Niki rak ditanggap teng Jakarta monggo nggih jape gedhe tenan. Lah kok mulai ora nggo duit? Lah kuwi jenenge ora salah bojomu. Nek tanggapan gedhe ki ya mulai nggawa duit. Lah sing ngomong riki tak gugu lho. Kulo rak numpak sepur. Setu sore. Diomongi sesuk medune senen Pak Nojo aku ngono. Lah aku tekan kono isik malam Minggu kok niki napa niki malam Minggu aku bali ngetan meneh. Piye? Sampean ki dong ora to? Monggo lewuh Minggu. Lah aku tekan kono niki napa niki malam Minggu. Oh kok butuhan bojoku mleng kon medun seneng kok aku ya bali ngetan meneh aku kok dadi. Akhire sampean ki nek kono ki tanggapan ora? Lah ora lewuh Minggu kok mleng kon medun seneng kuwi aneh kuwi. Pak ne. Apa? Lah pesen anake iki nang Senen iki tegese iki stasiun Senen ora stasiun Senen. Stasiun kono jeneng stasiun Senen. Lah ngomong ora nganggo stasiun gur kan medhun Senen lah aku ya bali nyetan meneh nunggu Senen aku. Oh nek ngoten niku. Lah iki jane ora kok perkara lupute sampean ya ora salah. Nggih. Mergo sampean ora salah iki mergo sampean ora dong. Ya dong wong Senen iki cekel bar Minggu. Sing dimaksud Senen iku stasiun. Ora nganggo stasiun le ngomong kok medhun Senen, Pak. Ya aku ngono. Lah nika ya leweling ya salah. Mulane wong wedok kudune Senen nek melingi wong goblok. Niku nganggo stasiun. Eh sampean iki ngakoni nek goblok ora? Ya ora. Lah wong iki ya sampean rak gur tak kon tuku tepas to. Tulung Pak ne, tukokno tepas ning pedagang kaki lima. Lah iya. Oh sampean kok malah biayai wong wedoke ngopo ayo ngono. Lah sing dodol iki sikile gur loro kabeh lho, tak delokno nang sing sikil lima kok. Lah ngendi lan kok tuku? Lho nek ngoten iku sinten sing peko? Nang sikile gur telu lah ora malah. Ayo jare kon nukake kipas nang pedagang kaki lima anggar wong dodol tak biar. Lah iya senengan lah sampean. Sikile ming loro, ming loro. Oh nek iki telu ra lima aku mana. Sing jeneng pedagang kaki lima niku pedagang sing teng ngemper-ngemper toko. Lah karep kula nek ya ngoten niku. Ora kok pedagang sikile lima, pol ming telu. Yo yo ana sing 6 lho. Mas karo gendong anake lancang. Adena tunake bodho muring-muring. Pinter kok darani lancang. Ya Mas Panmas. Nggih. Wah, Dan. Ya ora kaya ngono kuwi. Munggah panggung kok terus padu ora ya ora. Lah pancen ngene iki. Karep kula niku wong kahanane niku jeblok. Lah mbok ya nek wong wedok ki nganggo sendal dhuwur ngono ditulungi napa priyen pakne mbok aku digendong. Oh, sudi wong aku dhewe geblesek kok ana nuluki wong wedok. Ayo ngat ketokke rasa tresnane ro bojo iki. Lah nek aku dhewe kowe kus kene iki bojo. Aku wiso ning kono kaya bar matun lho. Oh, bojone jaluk gendong kok le nakone yo gendong ngarep pok buri. Sik rodene. Ketabrak pangeran Beki kowe kok. Aku seneng aku anggar dagel bareng karo metu sego seneng aku. Wis genah. Aku wis tau dagel nang pesta standing party ngene wong ngono ku ora nang wong rungokke wis kalah karo duduh bakso. Ayo sing iso ngalake dagelan ki mung kok ngono kuwi. Ah iya nek ora apa-apa. Nek ora apa-apa wis. Tradisine mriki niku pancen ngono ku jam-jamane wis dipaske. Jam-jamane wis dipaske. Pesen kalih nggih Mas. Duit papat no. Apa iki kok loro kok? Lah sing gua mulih loro kok goblok metu kok. Ya ora semomah ya ora sadetung kok ya. Wah sing jenenge kirmah ki kuwi kok mikir ngomah.
kok kirma kok mikir ngomah iki lawe apa to iki kok kober kobre biak lho aku ki nek biak kober wae kok dadi tak aja kok sego bakule dibiak kok iya wah komplit nggih menika iso soro menapa Mbak Jangi napa tasakuran tasakuran bersih dusun oh ije Karangasem B kalian Karangasem A Karangasem B karo Karangasem A sine wowoan kena wowoan kowe kena nggo jeneng desa apa asem iki Karangasem ana blimbing ana duwet ndondong ndondong heeh ana ngono iki desa ra tuwa-tuwa kepek kuwi ana kuwi kampung sing lanang kabeh ya ana ngendi suruh lanang ora ana suruh wedok ora ana suruh lanang oh iya kene ya Mbak ya nggih nggih tak kenalke kampung kene sing tak nggo nek liyane kok ndak rada kenal gitu leres nggih ya iki pamirsane kathah sanget sinau so Jawa alhamdulillah ha iya arep urung udan arep gremes tidak nonton ha soalnya apa gratis kok ya kan wong ora ono sing lah mau iki mau ya nganggo tarian masyarakat kok ya iki saking guyupe saking bandol ngrompole ing atase kurang pedhuwan ro pedhuwan nggih iso kaya ngene gayenge manunggal manunggal guyup rukun bandol dadi tasakuran ki ora kok dedak ngenteni Polowijo mulih ki ora ora karo kene Karangasem ki wis ana jenenge spandus nggih apa kuwi spandus spandus ya apa pengairan untuk dusun oh 9 tahun sudah spandus mriko ada wonten mriki alhamdulillah tahun iki ngerti ya tanpa ana macete banyune lan disuwun ya lancar tekan sok kapan jaman apa wae ya 24 jam tidak berhenti air spandus itu beda karo gene dhewe lah pocok macet anggere jam 7 bengi wis kricik-kricik jam 9 kepet wis ora ning apa-apa dadi aku nek bengi wis pekewoh arep bingung arep golek banyu wis angel banget nek bengi nek bengi nggih dadi mergane ora lancar ki Mbak ora lancar dadi ya ming awan tok metune nek bengi ora metu banyu berarti banyumu ki nek bengi ora tau metu to anu lha wong kae iki genah yo kok kayak regete kok yuk jadi aku mangsuli piye ya gitu ya diwangsuli ini takkan bayumu nek bengi ra metu kan empan gen kuluan ming tekan jam 6 jam 7 kok nek bayu gitu tetep nimbo ya ora apa-apa nimbo ya jeru banget tenan lha iki pedukuan sak pedukuan ngene iki ya ampuh tenan lho mongso penonton supaya arep didumi semek kabeh lho apa iya ora kae iki anu para sinoman kae wedi munggah panggung mergo iki ngisore mbledhok to Mbak. Oh ngoten. Wis ndak mendak panggunge ndak malah pra-prayoga. Ngopo? Absen ora ana jiro lupa. Ana sing ora ana siji. Sopo? Tatin. Masuk angin. Iya. Loro dadak mau le pamit jam 4:30 mau ngebel karo aku Pak kula mboten iso awak kula jan mboten iso dijak tangi ngono ya sab pendak dina ya nyinden terus dadine ya awak iki ya perlu leren iya nang jane kula niku rada mriyang ning nyang bojo kula kok mesti dal-dal ada orang-orang pentas ayo gek nyang orang hari ini sesok pipel ya sak kuat-kuat ngeneng ya ngene iki aja ditolak mbok pira-pira rezeki rezeki panjane sing Gus sing kuwasa arep biasane 4 yuta eneng kene 6 yuta ora apa-apa wis ora ngomong karo keluarga Karangasem demi Karangasem kok demi Karangasem 6 yuta tak angkati ra apa-apa ya tenane ya karo gadheke TV apa-apa gadheke nggih kan menika dipun selingi Mbak Suhin ya sugeng dalu Bu Cangik saking kula Pak Watijan bakul sapi Karangasem. Wah. Nyuwun gending podhang kuning kula kintunaken rayi kula Haji Suratno, Haja Sutiyem kalian ibu kula Wasilah ingkang pidalem wonten Pupuk Kaltim. Mboyo. Bontang. Bontang. Matur sembah nuwun. Eh sugeng dalu saking kula Pak Sabar Mulusan. Nyuwun tembang Putra Nusantara dipun lantunaken Mbak Ika Suwesti matur matur nuwun. Ya. Matur nuwun. Lah tulisane nganggo o kok le matur matur nuwun. Kuwi maune ya une gek ketretikan dadine gandeng ngono dadi. Ngayal kowe. Ya, kaparingan sehat, matur sembah nuwun. Lan menika ugi wonten sugeng dalu Limbuk
kula badhe nderek ngregengaken anggenipun syukuran bersih dusun badhe nderek nyekar asmarandana kalajengaken sinom palaran saking kula Mbah Mardi matur nuwun Mbak Limbuk Mbak Cange ya nggih monggo diaturake sing wigati menika mbaka setunggal nggih Mbah Paluyo nggih ya putra nusantara sing disuwun Mbak Ika Sesti Mbak Ika Sesti Renduk Cahyu Putra Nusantara kekudangan. Nah iki mau wis kita wis Ika iki sapal banget karo Pak Dukuh Karang Asembe. Sik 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 tak pindahi kerdise. Lah ngopo? Engko ndak kekambar le jangkah kuwi ora ajok. Ya. Ditulungi ora? Iya. Gayamu. Ngopo? Ndak nganggo mesem-mesem. Ayo wong sing jenenge nulungi wong bantu ki ikhlas, bantu. Pokoke dek gandeng aku mau lho. Kok geret kok dalane werkasane kaya ngene. Wong karo bojo kok kan bendina mesem yo darani kentir menang gole muanah. Yo. Lah carane wong bangun terus nongi kepiye? Lah rumah saku kok kowe iki bareng kamedun kok tanganmu gerayah-gerayah terus ngopo to? Lah nggih niku ket mau. Lho aku ki rak turunan pengusaha, dadi ki karo usaha. Ngono to malah. Usaha ngopo? Kene ya ora nduk Cahyu iki putuku. Putu karo anak sing ngendi? Ya iki mbiyen dak cilik sing gendong aku sing netah aku sing ngedusi aku. Wong bareng gedhe arep tak dusi angel ora lho ila bocah. Monggo aku nek ngosoki telaten. Kok gentenan? Heh? Gentenan. Wae tak dusi. Ya ayo aduh bareng kok piye? Marak, kek marak kalau neng anak kalau neng kulon kan anak disediani kalau. Nih, wes orang sanggur ngok kek kai. Anggapan we radio rusak, wes gak. Iyo kebangetan uang kok pada kepad radio rusak. Ben, malah kacai neng radio neng batu neng wes orang neng batu neng blas kok wah. Allah orang ngelingi neng masuk angin kon ngeroi. Iya, ayo. Salah gelem. Aku bojo. Mau nek ora masuk angin wis ditantang masuk angin apa entak keroki sapa kuwi bojo kula niku anggere kuwi suwe ora masuk angin kok nucul klambi arep dikeroki apa ya lho Gus to niku janjane tanda tresna lho ah apa ya nganti tipis awakku kok wis nganti perih kok ora abang-abang to Pak lho awak ireng ya ora abang aku ya ngono kok metu getihe baru abang aku nggih bunga saku piyai loro ya anggere tempuk kok meng padu. Tempuk orang gedhe. Gumun kula niku amdina padu kok ya iso anakan. Yeah. Sik. Wis takon baleni kowe tetep ana. Opo? Rumah saku piyai loro iki nek tempuk kok padu wae. Terus mau nyaut piye? Ha wis gedhe kok. Padu ra opo. Ayo Nduk Cahyu. Napa, Mbah? Putra Nusantara. Nggih. Tarane yo. Niko wonten Pak Kapolsek Ngawen. Nggih, wonten Kapolsek Malian, Satosari. Pokoke semua Kapolsek rawuh mriki ini sing ngarep dhewe Pak Kasiwon. Nggih. Iki pesene ale kula. Pripun? Pak Kasiwon niku pokoke esuk Juli tanggal 18 kabeh niki ajeng diboro mriku. Nggih, matur sembah nggih. Ning taune rong karuan dadi aja. Nggih. Trembelane yo. Iwas kene mempeng ra jaman. Wah, aku ki ya meneh ya mempeng wong Pak Kasih unsuk tanggal 18 ya wal pokoke anu nggih wong ning taune rong karuan. Oh, nggih. Nggih nek niku nggih Pak niki minggu ndagel. Wes sampean kok sampean. Diprotes. Ya Pak Kasih pun Pak Kapolsek Kapolsek. Yo. Ki aku ya ngaturke panuwun karo jajaran Polres Gunung Kidul no mergane. Dek neng Pacitan wingi besku dicegat. Wow, adang. Bareng angkur yoga kumedun yo no tulisane ki Sinan Nugroho. Wah, jeng wayangan to nggih pun kebablas perlu ndak digarapi dalange. Ha dicegat mbok yo ngomong kowe nek pun pol ngono rak yo kebablas. Dilolos kene. Pak Kasiwon nyuwun pamunten kalian Pak Sedoyo kemawon kula nek wani-wani karo Pak Polisi, Pak Tentara mboten wong aku mangkul yo duar aku. Monggo pestule nek gone mbak duar ana metu getih. Beda ro pestulku. Ah metu apa? Nek pek kono lek duar metu getih duar ana sak tambah bateh. Ayo wani bagus sih aku kon saru kok sing kon kae lho.
lakon kayo ora aku lakon sing kuwi tak takon isi iki aneh petule Pak Kasiwon cita isih muni apa namu isih iso muni kadang-kadang nek anu ya muni wong isine ana kok biasa mboten ding le jawaban mboten ngoten niku delok-delok mungsuhe ayo ayo nek mungsuh iki terus ya mejen aneh nek mungsuh iki ya mbak menawa tenane wah aja sok ngono aja ngerti aku banget-banget ngono ayo mangga Mbak Ika sing nembang kono sing dhehem aku tak wakili ra apa-apa to anakku sing bagus dewi ndae nek suaraku kaya ngono kuwi aku mesti ora masake sampean wareg ya Pak. Halah wong suaramu sengake ra elok-elok. Aja meneh nembang wong karo bojo wis celekak-celekit kok. Mula kaya arang-arang mesem ya. Arang-arang mesem ra wong bojone wis galake ra elok-elok. Delok-delok apa ya mentina tak galak. Apa tekne kene nang gardu main remis dina wingi ra mulih wae aku luwe iki buka cething ngono iki isine bangsa yoker. Ya men kapok. Ya kuwi bener, kuwi carane ngelikke wong lanang kaya ngono kuwi ben mulih men mangan joker ngono. Ya ora ngono kuwi dadi wong wedok kok. Ayo Nduk Cahayu. Besok pintar sekolah. Kuwi nek ayu nom karo nyiwara iki karo obahne marai brinding. Brinding. Sapa iki kae, Pak? Ah, ngrobahno aku brinding. Nek nek bojomu sing obah? Ah, wis ora nang efek samping. Eh, kepiye? Nek aku obah kurang seru ngono apa piye? Apa kowe? Ora hin. Malah apik ora obah. Aku arep neruske kok ora teguh. Aku gur gugu sampean lho aku ora. Nah, aku sing obah piye, Mbak? Wah, obah terus ora apa-apa lho. Gua kok iki sik nang dadi obah-obahmu ki luwes. Oh. Lah mbokmu gedhe kan gur obah kerok. Kerok ngos. Mbok dhewe obah piye? Apa dakke wong kerok. Aline. Nek kono sing obah kepiye? Diomongi Aline entek. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mas di Putra Nusantara, monggo.
apa itu? Apa? Ana apa? Saiki gur ngakri kari tekan. Kula dumung. Eh. Adoh-adoh tulunge bapak. Kok kula dumung? Krungu kok. Saiki dudu kula dumung. Kula apa? Krungu kok. Tali pijet. Kula dumung ya bapakmu. Kula dumung. Ngungkuli corong iya sopo Mbah Walu ya weh kapo ini kapo iya lambe kok kaya cucuk trotroan kaya tua terima kasih mangga karo bocah arep lelungan utawa bocah golek gawean kuwi kudu njaluk pangestu marang ibune. Kabul karo ora panjangkane iki mingkari pangestune ibu. Nah, nek okeh pangestune ibu mestine bakal kangsil. Ha nggih. Mula men okeh anake dhewe iki oleh pangestune ibu aku tak rabi meneh men ibu-ibu. Lho ora nyelewengi ten ngoten niku to. Lah nek ya, maksudmu piye? Maksudmu kata-katamu ki piye karepe? Kan donga Pak Mengestu ki sing mantis kok ibu. Heeh. Oh. Lah nek ibune okeh kan pengestune okeh. Ora mesti. Ya terus terus kepiye karepe? Kaya mandi. Ya arep rabi meneh. Nek oleh. Manseng mengestoni wong okeh ngono. Ya sing mengestoni kan ibu okeh, dadi ora mung kowe dhewe. Apa iso nyembadani sampean ki? Ya mbuh. Ambo yo wis ora san dadak kokean. Guyon, mosok yo tenan wong. Nek tak iyane mesti yo sampean tenan. Oh yo cetha. Lupaan. Panjen ra iso digugu lambene. Ra iso ana lambe kok digugu iki. Ya guru iso. Pamer tanpa meleset iki. Pamer bojo karo
cendol dawet. Monggo bojone ora wangun dipamerke. 14. Nggih. Nggih, menika kados pundi monggo. Mangga dipun sambat Mbak Elisa. Ya, yo, kayu kene kene kene. Udang kuning ana sing nyuwun. Yo, diaturake monggo. Nggih. Aku yang ngomong dok, karo Mbak Marti men legase kaya kulo Elisa Mbak Marti kesane lega rumiyen korak munggah meneng oke penonton gulung-gulung sedoyo oke Mbak Marti niki kulo Elisa Mbak Marti mau dadah mau Mbak Marti takon asalmu saka ngendi nggih Mbak kula saking Sulawesi Tengah bapak kula saking Toli-Toli pripun nah. Saking Lambelu ne Mbak njang mriko nggih Mbak nggih numpak depok numpak apa nak kowe iki karo wong kok nyek moso numpak debok Mbak Marti bareng kowe maju dadak-dadak kaya wis entuk tiket. Tiket nopo, Mbak? Pesawat. Ngawur ora iya. Numpak kapal ya suwe nek Sulawesi kena iya. Mula numpak pesawat isane ya. Ngono ya. Dang kuning. Pedang kuning. Pedang kuning diaturake Mbak Elisa. Ya. Monggo. Nadyan wujud emong beksi biar teke arpa rupanya meng manuk weh kosa Indonesia oh ijes agawi taline manuk kuwi iso naleni katresna. Manuk apa? Sadajan manuk. Apa ya manuk apa kuwi? Iya. Alus manis tur merah. Ati. Sora. Alus manis. Manuke alus legi. Ana manuk kok legi iki manuk apa? Hutan wedang wah ya yo kuwi mau jare apa manuke dirasake opo piye ora manuke lek kerusakan wedan mergo goleki pedagang kaki lima dibiayai kangen dindi pokoknya le lungo golek isi podang jenar golek isi podang kuning nganti tekanan dindi ibu bunga hengah ti pikirku nyandeng bisa dadi tombo dur nyedak manuk bisa dadi obat obat apa? Lah kuwi caket dadi tombo ora nyedak oleh katek lah soalnya ya oke kok sing ngobati mereka nganggo jeneng manuk ya nggih iya iya sa esok awan nenggo mbak wis ora kerasa
mawon. Ya, bodangune wis diaturake ya, Mak. Iya. Iki ana sampean kok jut ngebrok. Lah ngopo wis rampung. Pacet lokro iki lho. Eh, limbukane ro rampung kok muni wis rampung piye? Sing unik iki lho wis rampung. Sampean kok ngeyel wong sirune wis rampung lho. Ngeyel do omongi. Lah limbukane urung rampung. Lah sing ngomong limbukane rampung sapa wong aku kenal. Dekno nek ana sinden ayu lho gleleng. Kidul arep nulungi. Oh, manusiawi to kok ngono kuwi kok dadi. Dekno saiki wis nglumpruk kaya ngono. Lumpruk ya men. Awak nek mau joget ki mau urung ngetokke tenaga lho. Lah aku wis ngetokke keringat ati kemotos. Lah kene entuk sak yuta lah aku tuk padhok. Eh mau wis digawe panitia kok. Iya wis ngerti aku ning rak iki ya kudune ki ana lah kok ora. Lah salahe mau ya sampean melu joget wong kudune ra melu mboten napa-napa nggih Pak Cak. Lah melu ya dilokke dagelan kok klumbrak-klumbru ngono. Ha iya nek tak lo dagelan kok klumbrak nunggak nanggap dagelan apa nanggap gombal. Ha weh ora nyek kaya ngono ki ora nyilekit kok ngono ya ya. Ngene nek wong lungguh dilit kowe ngopo kok lungguh? Lah dhek lungguh ket sore lho ora ngadeg-ngadeg ya ngopo. Lah nek ra ya tugase dhewe dhewe. Apa sing muni ora ngadeg? Oh ampun. Iya. Matur suwun. Ayo Ting, terakhir Ting. Iya. Ki ini sing nyuwun grajakan ki aturke. Iya. Mbak Anting lambang se, monggo. Pernah ke cari tulungi Pak Ne. Lah kok unine beda? Wong sindan ki beda-beda unine kok. Nek Anting kuwi mau muni piye? Oh. Nek Ika? Kok iso kikuk ngono. Eh nek aku unine piye? Kok malah aku. Mlaku. Kok ngene iki? Kan ana kae. Iya. Kok beda? Lah kuwi nek kepleset ngono. Rumah satu kok lambe dinggo apa-apa iso. Ha iya kalau lambeku iki pancen aneh kok. Lah iku modele men pun persis kok. Persis napa? Lah sing muni ngoten niku. Kula mboten tegel lho Pak. Kula mboten tegel lho. Apa maksud lo? Cuma kowe-kowe kenapa lho? Weh kuwi kaya kodok. Lah iya. Apa berarti lambemu kaya kodok? Weh kodok kene sing istimewa lho. Apa? Aku lho iso aku akur karo bojoku men nonton kodok lho tak mengi. Kok iso? Bar dadi mantan mone ora akur. Heeh. Omahku cedak kali terus areng. Apa kayak mas no kodok ayo delok ayo nonton kok drabel ya kuwi ngono ya aku ya mulai kodok-kodokan ya aku ngono ya isa-isane iso lah ora iso latihan nek padhake ayo Ting bawani ini sing nama Pak Bawani eh sing mampiat mah ayo sing setetok ya mangga. Wedange sapa iki? Ayo. Ngurusi wedang barang. Eh, lha aku nek kekombe. Mambiat mayo. Modele dhewe-dhewe. Iya, nek nyekel mic kok kaya rock. Betul. Nyekel mic kok kaya nyekel rock. Lah penyanyi rock nek nyekel mic mic-e didekel ngene. Heeh. Wis suhin ora iso ngene iki lho. Wah, apa? Ora iso. Lah kok piye nek aku suhin wis tau ngene iki merucut ngedrok. Lah wong teknis iki ya urung jelas kok ya. Lah mulane sing kenceng nyekel mic kuwi. Oh, dene kok ceketem ngono. Ngetregal tregel, Pak. Ya. Suarane. Aku ngerti, padahal suara ini yang di ta? Mulai ngadek kaya piket ini piket yang ngalami ini piket ya lho enak yang ngurusuan sama ini wes tua kok lah somong bayi sopon yang ngadek
semene bayi ngedot ki 12. Ora mendot. Apa? Mbok. Duplak bayi barang iki gampang teh. Suara nyilekke volume ke ngendi ya? Heh. Nyilekke volume ngendi? Mbo nek nggon aku ke ana anune puterane nek iki nek apa. Puteran apa to, Mbah? Puteran Nusantara. Ya, gandeng. Gandeng belam biangan. Ora apa-apa lho, aku sesuk nek nyanyi carane arep ngono kuwi lho, Pakne. Lah iya sak karo. Sikil kiwa ngene iki to, terus sing tengen korek. Hei. Malah kaya kucing. Ambo yo sing ape wong nyanyi yo sing demo sundane anting isih 6 ra apa-apa arep petrakilan ora apa-apa. Engko wis tuwa kok dadak sikile dhuwung terus. Lah ben kekinian kok. Kekinian apa esuk yo abuh kecetit ngono wae kok ana. Nyeram biayi nusan toro dan kenapa? Ngopo ta? Undang kula sampean. Awak ngono wong. Ah, ngono e kok. Wae wong ki nek pekar pemihene derane ngundang, kok derane ora mbuk. Waluya budhek ngono derane. Enten apa? Ora apa-apa. Nggih, mpun. Padune niku njaluk dhuwit lho, Pak. Wah. Aja sok blakake batine wong. Ya nyuwangi kena ngetril ngetril monggo. Iki ganti gamelane ganti black warna ora. Bleng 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 bleng. Iya Kanjeng Banyuwangi ngono kuwi. Oh ya. Yes, ora apa-apa. Enggak, ya.
Pak, mboten ngadeg po Mbah Walu. Ora, aku iki Banyuwangi ku ngenteni Banyu Soca kok aku ora paham. Banyu Soca ya ora ana lagune. Ora ana mlane ya ora usah ngadeg. Ya iya. Wis ben nek Mbah Walu ya kesel, Teng, wis. Kyai sepuh. Esuk mau wis golek walang bledhek walang. Tak kene iki ana pasar ame pasar wedhus ora ana pasar sapi lho, Mbok Cange. Pasar nopo? Kene iki ana pasar walang. Kulon ngono ku sak pengu idul anggur sos. Lah bareng milih lanang wedok, lanang wedok. Lanang wedok opone? Walang ya anggere sing. Apa ning tengere lanang karo wedok? Ngono. Apa? Anggere sing ngendhuk kae wedok, nek angger sing cilik kae lanang. Oh. Kuwi tengere walang iki gampang nek wedok angel tengeri. Wong sing ngendhuk lanang ya nek sing ceking wedok ya opah nek ngono. Ayo nduk grajakan Banyuwangi. Iya, mangga. Tanah indah dilebokke mak. Iya wis ora dadak mengke wae. Ayo Mbah. Ngopo lho? Dilekani. Ya iki yo ngiman karo putumu to yo mbok yo dikancani. Jare putu. Piak-piak-piak wis sago kok piak-piak-piak. Mbok iya. Nyambut gawe kok piak-piak-piak. Iya ora ora nduk. Engko ora usah mulih kok turu gone simbah wae ya. Jujur meneng ngancani joget kok turu nggonamu ki. Lah kok ki aku ki ora nang omah tak nunggokke omah ngono lho. Ora kok aku nang omah kene nang omah tenan ya endi bocah ki mau. Ayo. Ya henes blereng. Iya. Raja
bisik-bisik sing nabuh lho. Nek sing kok obahke gur sikilmu tok. Sing aku iki sing ngunan karo sing nyaron karo sing dempung iki. Monggo kowe ora nonton sarung sarone ora nonton karo merem. Nek aku cedakno talih kok sarone iki dadi men. Ayo aja kok aja. Jenenge kaya ngisruh sabuan. Saking apale kok ya. Pinter tenan. Matur nuwun sing kaceket nggih. Saking apale iki mawon. Nggih niku wau. Yo matur suwun Mbah Waluyo. Nggih. Matur suwun Mbak Suhin. Yo, engko pamundutan iso diaturake nggon goro-goro ya. Siap nggih. Monggo. Iya terus kene dhisik critani nggih. Ayo matak derekake. Ayo